Mandek mendek leh Piat lagi Kenyel leh Ngom kok mendek Iye leh leh Diki aku duwe lagu Wong jogetok ini kainan lagu ini gak sing Sengdi toh Loe den nyanyi Nyanyi bareng bareng ya Yooo Jengke mah wa kacak akun joget wae. Ya awak dhewe iki jadi kawula muda ayo sing kreatif gawe apa ta apa ngono. Lah wis danti Gasno, nah, kudu sing inovatif. Alah iki kakean ngomong. Jajal kowe pengin gawe apa? Ya nek manut jaman saiki zaman wis maju iki paling penak ya iku nggawe YouTube. Wah, paling penake mergawe ne empeng terbayarane oke. Okay. Awak Dewi iso dadi terkenal tur dikenal wong sak jagat raya. Nah, cocok kuwi. Nah, setuju aku setuju. Lah saiki kowe iki nak pengin dadi YouTuber, kowe pengin gawe konten sing kaya piye? Lah nek nah aku ki ya, pengine ning nggone bidang pariwisata. Ya toh, siji ne awak dhewe iso gawe konten, loro awak dhewe iso Wah, suwi jelas kuwi. Subscribe-e oke, okay. sing seneng ki oke. Okay. Ngono. Allah ning pariwisata iki umum ning ndi-ndi iki wis aku iki sesuai karo bidangku to. aku ngono bidang kesenian. Wah, ga YouTuber kesenian siji iso nambah wawasan pengetahuan apa meneh seniman seni iki langka ya Iku wah akeh sing seneng mesti sing subscribe mesti jelas akeh. Okay. Allah wis sitoke pariwisata, sitoke iki opo uh, mawu iki koncone opo? Aku kesenian. ke kancane iki sitoke pariwisata, ah. sitoke kesenian, sitoke pariwisata. Kuwi iki kurang menarik. Kok iso kurang menarik? Iya. Ya mbok gawe-gawe sing luwih apik ngono Saiki mergane kesenian pariwisata ki ora kabeh wong podo seneng. Lah nek kanggo sedaman sing saiki paling penak kuwi dadi apa mukbang. Ya iku Uh, YouTube sing mengelola tentang makan makanan, gitu, review makanan. Wah, siji ya Pak Dewi so terkenan, nomor lorona Pak Dewi so mangan gratis tak pemerintah. Allah, wiki kakek cengker, wes nang eksekusi kuno. Segi biasanya bung kakek cengker ki ora oh, hati hati, kuno. Wes gak usah kangguk wes nanti eksekusi kuno. Pengen gaya apa? Ya aku ya bingung kok, main gawe apa? Aku dhewe ning bidang pariwisata, la iki ning bidang kesenian. Aku bingung. Nah, kuwi bingung jajal kono takokno ning penonton. Nah, paling pena iki gawe YouTube apa? Nah, jajal ditakoki, engko awake iso golek-golek inspirasi. Penake gawe apa wae? Penake gawe apa wae? Lah ya penake gawe apa iki?